Jawa maju royok roke Gunjang kancing pangit kelapa katon lir kincanging aduh mawe gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna lagi metu kaya kesonjo mbaya mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur lho Bagong digdaya mergane Pulau Sawang sing katebian iso ambles bumi. Bagong iso ambles bumi iso mabur. Kakang Durna Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan. Lho sumanggaken Kakang Prembat Durna. Oh, lole Bagong aja pamer. Kuat. Nampani Kiai Cunda maneh aku meguru karo kowe keparat. Piye? Durna beto drei, drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane Cunda Manik. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Mergo saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus ora sawedi. Petuke gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora, ora sawedi. Tanda ngono, aku sih bakal namengi sekun jeru awakmu. Oke, ayo, gawa pusaka, suntan aku lekur awet di legane ati kuat. Pandhita kang ngenarya wangsit pindha kumbang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone entos nalu kembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alasan dadi wana saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat ing atase wujude Bagong wae kok ngorak-arik para sata kula wis kasen bubar sarsaran ora karu-karuan Ayo, nek pancen kowe digdaya tantang ngono, Kyai Cunda Manik. Kowe sing wong jireh Penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cunda Manik. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakno dadane Bagong. Loh, kowe wani nampani Kyai Cunda Manik? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo rai ra gumantung kowe. Neng gumantung kelakone sing kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake Angkara Budi Candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi meng gumantung ana kersaning sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa. Malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau omongi ya. Kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nina wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya ming kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cunda Manik semono uga,
tok anggap ampuh nenek Gusti sing gawe jagat marang ake cundo mane ilang dayane kuwi meng mesti rongsokan ku. Ayo tibakno nang wetenge Bagong. Ayo gak wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Ya wis. Aja kok kian gunem sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, durna bapakku Bagong. Kumulung mangung sireng soto Kurawa kambang kesro katite merut layut sagung Proratu kula nuwun mapunten nger iya habis saking pangatipun ponokan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ing bapa tadah wadana bapa penemban mestinipun bapa penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung derajating ponokawan nanging sabab menapa panjenenganipun bapa penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajenganipun ponokawan Bagong. Oh, ing amargi Bagong sampun kurang ajar dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sampun nyias dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng bapa ing Sukalima. Namung semanteno kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan mboten gadhahi niat wantun kalian bapa penemban Durna. Oh inggih inggih menawi ngaten kula ingkang nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dhawuhaken paduka anak Prabu Puntadewa menggah kados pundi babakan perkawis menika sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning dat kang Wurwengdat mugi-mugi pikantuk pepadhang nyatanipun dewa asung pepadhang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa bapa penemban. Oh, gandhek bleguduk soal gembol suara nanti awela. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten. Menawi bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin sekaring Jati Wasesa kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Korowelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miyang jimat kelima sada wujudipun sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa kula aturaken paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten nyuwun pamit nggih kula ke bapa badhe ngupati wonten pundi durungipun. Nek dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong, nun. Kuwi tak kandhani ya Bagong, nggih, ratu kuwi ora kena mban cindil, mban silader. Mban cindil, mban cindhe. Mban siladan tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe balya ning Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Iya, Bagong.
matura karo bapakmu, bapakmu mesti wis tanggap. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndara-ndara dara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Winti kekuatan apa? Mungsuh Kurawa ulah menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing ngatasé Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Aula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya. Enggak. Kaya ngopo? Mangmatke nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Sone iki nek metu omong. Modar kowe. Dapusi ale Kang Putra. Wong minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep dimuki wong bapakku iki wong ngerti kok arep dimuki. Mbok menawa kok wis Bagong Baliya sandangamu kae mau gawanen. Wo iya. Kula kake kraton e wau. Ya wis jupuken nggih ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Romo Kiai, mbuh. Dimas Antasena ketak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso ngimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Nyuwun pamit nggih. Iya. Ning pasewakan Oh,
mapan wonten negaring Pura Kencana. Lalajan tlata sabrang negari enggal parandering mangke sampun kathah sanggaing para kawula ingkang sumuyut hang ayom mering ngersaning nata ing Pura Kencana. Sinten ing kelenggah madaning negaring Pura Kencana menika ta warnane? Nalindra muda tumaruna jejeluk sanata Prabu Gudha Kesa. Ora saya juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara yayah dewaning asma ronge jawantah. Nalika semanten sinebo ing abdi ing kepatihan nadyan apangkat patih parandene wujuding wanita utawi pawestri nenggih patih sambiga mabuka Susilastawa kadhemuka Kanjeming Bantala ing jawi andher mlebar sangganing para kawula nayaka punggawa nganti tumpang dengkul pasebaning para wadyabala parandene sedaya ngrantos dhateng sabaring nata Prabu Gudha Kesa katingal sanata arsa medhar pangandikan kawis tingal pasuryan ingkang wis bingar datan rengu kaya nalika lenggah madaning dampar sigra ngangsek sangganing para wadyabala ing cipta nedya midhangetaken pangandikanipun sanata Prabu Gudha Kesa. Dados mau jeling pangandika sanata Prabu Gudha Kesa ingkang dereng kababaring lisan
kapurba resang morbeng rat ong ong ing sahanane sing tase mawe kuko sawekum sa kum mring mamujweng ori jeng naya kengrat om om im yo jagat mangistungkur wayah betul jagat pate sawetara nggonmu ngadep prayogakno nggonmu ngabiyantara ning ngarsane ingsun pate sambega kawlorokno nuning nggih Kanjeng Sinuwun sampun mboten kirang prayoga kangge kula ngabiyantara ngrasa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Kuda Kesa namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhap wada paduka Gusti kula ingkang sinuwun iya tak tampa gawe gedhene atiku ora liwat pangestuku tampanana kula mundi nggo jimat paripendayan ana ing kasantosan namung ngandhatosaken kakiyat sotaning manahipun ingkang abdi pun mati sambega nyatanipun dinten sakmangke menika dinten sanes pasewakan ingkang sabenipun dipun wontenaken wonten negari ing pura kencana nanging sabab menapa tile paduka nglempahaken sangganing para nayaka punggawa tuwin ingkang abdi ing kepatihan menawi dipun keparangaken kula badhe cemadung dawuh badhe wonten pangandika menapa saking paduka Gusti kula ingkang suwun ing pura kencana inggih menika Prabu Kuda Kesa pate wonten timbalan jroning pepanggihan iki panjenenganing sun ora menggali babakan tata kaprajan miwah kalalindraning nata Prabu Kuda Kesa nanging sumurupa ana bab-bab ingkang gawe gumun jroning penggalihku ora liya ingkang kelakon ning Taman Negara ing Pura Kencana akeh para abdi malah akeh sanggyaning para nayaka punggawa ingkang padha mbutekake yen to jroning Taman Sari Negara ing Pura Kencana mau tuwuh wujuding weksa ing winastan jati wasesa malah wis katon ngembang ambabar gandha harum nanging eloke eloke lamun ana suwijining abdi utawa kawula negara sartaning nayaka lan punggawa ing kepi-kepi lan kepingin amethik kembang mau dumadakan wit jati wasesa ing mapan ana ing Pura Kencana mau tumuli lang dikedhepake mula nalika semana panjenengan ingsun mbuktekake dhewe kaya ngapa ta wujude kembang jati wasesa ing mapan ana ing telenging Pura Kencana lah kok jebul
sak suwene aku nyumurupi marang tetukulan kembang-kembang sak wernaning kembang ing ngene projeng pura kencana endahe ora kaya yen to aku nyawang marang kembang jati wasesa nanging kaya ngopo bareng panjenengan ingsun kepengin methik wujuding kembang mau tumuli wit jati wasesa ing mapan ana ing telenging taman muspra tanpa lari mula pati kumacelu kaslak notoling penggalih ingsun bisa nduweni marang Sekar Jati Wasesa mau dina samengko sira patih ndak utus nun inggih golek wong kang limpat golek wong kang sekti golek wong kang digdaya sapa ingkang bisa methik Sekar Jati Wasesa mapan wonten telenging taman negaring pura kencana mesti bakal sun ganjar ing sak purwat yen perlu nyuwun apa bakal tak udaneni patih sambega ing Panutyaya tama ngambararum ngambararum Sang Kusuma oh. Gembrang-gembrang yen ngandika oh. Prasta dha paduka Gusti kula ing sira Prabu Gudha Kesa dinten samangke kula nyuwun pamit madal masilan lajeng dipun wangini pinten dinten anggen kula nilar negari ing pura kencana ora tak mangeni wektu nanging tak keparengake sak prayogane kanggo meninggal projeng pura kencana nganti entuk wong kang limpat panggraitane lantep panggraitane sarta sekti kalintang jayaning perang supaya bisa methik Sekar Jati Wasesa ing mapan ana ing telenging taman pura kencana nok-nok ngestaken dawu nang ati nyon mamit nambang meng stu sing ati-ati aja kaya bocah cilik pati sampe kok ngene iki saken dawuh kula nyon mamit sinuwun. Thank you.
kate yoping angin sumyak swarane ka rongyan samirana mawur kulawan dire kumrang kandaning puspita om karanggwan putyaniro sa Wicara mbrengang lir swaraning matu pranta manungsung sarine kembang sang Hyang Arko kumantosing dalu jroning ratri dening wonten ing kacarita amung sang Hyang Pratangga Pati jumdul saking Brang Wetan kaning amega sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamandyan dewasane wau kawuwusa wancine wis ngancik goro-goro sukramangkara tu Mbak Mendo Tete Tete kalopo sumawar Cito Angkara Rakata Buta Maisor Spati Mintuno Eka Dwi Tri Catur Panca Sat Sapta Hasta Hastana Wadasa Ungha Ong Apa ta pertandhane kang goro-goro
nalika semantara mungkin arya ngurmati wijiral patmono kawan keluar Semar Gareng Petrus Semar Ora Bagong ingin samujikan madaning ora rombo wijiral sanggara patmono kawan medal telatah ngeksi gondo Sumayana sumawur
ati. Den prayekno semuliris semuliris eko balik om om pono kawan dalem dara dalem den wonten dawuh den Uswatara lumanggonku nunggu kelawan bapakmu. Nanging ora ana tandha-tandha bapakmu bakal waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Bagong, wonten timbalan miturut ature panakawan garing kelawan Petruk sira diutus dening wong tuamu. Marata gage matura, munggo kepiye kabul kawusanane. Nenengga keparang pun jauh atur kesana pun doro angka walu belum angka wijaya nalika semanten kula sampun lampan sono ten negari Ngamarta campo perang Bitutama Alok Benda Walopati kali Begawan Duna lan para Sata Kurawa tumunten dipun pisah kalian doro Werkudara doro Puntadewa doro Puntadewa ngendikaken badhe pinaringan pusaka tetiga nek saged nglintoni kawan ing kawinastan Sekar Jatiwasesa. Lah niku Ndara. Mula nek ngersake pusaka telu, tumbak Karawelang, payung tunggul naga, pustaka Jamus Jimat Limasada kudu napa niku isa nglintoni sing disebut Sekar Jatiwasesa. Mekaten atur kula cekap semanten nek wonten tempat diagung pangasama wekdal sapa pan kula aturaken dateng ingkang pranata cara iku ngopo ora aku wis matur kok niku ature Bagong Ndara pripun pemanggipun Ndara dos pundi sakniki miat langen ing kalanggiwan aklar pandan moncar Om tinon ler kakonang surum sorot tetan badan kasoran pacaring purnameng gegono dasari mongso katigo nulo garing dalem koe ndak tinggal neng karang kadempel tunggu bapakmu lah terus Petruk karo Bagong tak kanthi ayo ngopo ya menyang endi durung ing Sekar Jatiwasesa Petruk nggih okay. Ayo Gong yo Sanut lakune ing Kurawa ing muni
langit kelap-kelap katon lir kincang ing aris perisang nawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik lo ya gumun lajeng upaya teng pundi wong jenenge Sekar Jatiwasesa niku lo ya lagi ngerti niki wong kawan Petro dalem menungso tumitahon ning alam padang diwenangake budi doyok tumrap Abimanyu kena sinebut arane sameneh ana wujude mapan ning Janaluka. Oh lah nggih, lah terus aja nganti kendhat ayo tinimbangane bapakmu ora mari utawa ora waluya nirmala temah jati aluwung Abimanyu ora bali marang Karang Kadempel aku ora bakal mentol marang ngeruganing bapakmu Semar Badranaya Petra. Nggih, kula nderek mawon kersanipun Ndara. Tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butula wara panjriting turang gusti kocap kacarito ingeng miling-miling hanje jangkung nenggih pepating pura kencana patih sambega nalika semanten nyumurupi citraning Sang Abimanyu katon satra ingeng sekti kalintang jayaning perang ketitik mancur cahyaning saksa dolanan tumuyuk sangking diri kantor anyao tunggianing ni Sang Abimanyu geger sangyo poro-pono kawan wau. Mati awake dhewe le. Ngapa e? Ana apa? Ndara Abimanyu ilang. Lho, le dekok nang ndi? Wis. Ndara Abimanyu ilang. Ilange piye kowe iki ora ngedeg-degi aku lho, Truk. Nek nganti Ndara Abimanyu ilang, kowe karo aku nampa dukane pepunden Pandhawa. Kowe ngerti ora Ndara Abimanyu iki anak katresnaning para Pandhawa. Nek nganti ilang piye? Ana bayangan hitam. Mula. Edian kaya film. Nyaut Ndara Abimanyu gong kae sik ketok ketap-ketap ing angkasa. Ayo Ndara Abimanyu kae ketok saka kene gong. Doya wae meneng wae ngopo? Ya. Imbal. Ha. Thank you.
lagune nglegas kita linuting kidung Mastu nomo sidam sekaring bawuno langgeng Kakang Trodo Kakang Resi Kaneka Putra Lawer kencang karo dayang Pak Pong Mbok Baleng kali cedhi sapa sing gawe Menika mboten mangling kadiwonten sowanipun Sukma Wicara inggih pun Kresna Alah dalah Menapa wigatosipun dene Kresna sowan Tumuntun ngati Mbalana Di menggawe katosipun menapa Kulatrian dangu datang suani pun sok mau wicoro. Kakang Trodo dolong gaingkang langkung sekeco. Kelonok non ngistakan jauh. Kresno Raharjo sak prapto kita. Pukulun. Tan sapi nangani ngawi dadan. Niring sambi kalau keparang lo ngaturakan sembah. Semua ngemeng mengabek di kulo kunju. Iya iya. Kresno lun tombo. Agar yo bombong tiasulun. Ora liwat pengestulun tanpa nono. Kulo pun dinggo jimat paripin daya nono ngasantusan. Apa to kang dadi darunane dene jeneng kita ngabiyantara ning ngarsa ulun. Mula diake matur ingkang tetela Narayana. Ing sepisan ngaturaken pangabekti kula kunjuk angka kalih mboten supe kula ngaturaken sepinten kalepatanipun ingkang wayah. Diagung mangsa paduka Hyang Adipu kula dene kula sowan kanthi badan wadhak. Ya ora dadi ngopo. Marma kita kuwi atmaja ulun. Mulai isih gedhe paling marma ulun tumrap aran jeneng kita Kresna Nok-non. Ingkang sak banjure itu mulai matur marang panjenengan ulun. Nggih, pukulun malih-malih menapa? Mugi dadosna ing ngawuningan estunipun. Anggen kula sowan ngersa maduka Hyang Adipu kula menika namung badhe nanjihaken babakan Sekar Jati Wasesa. Ingkang dinten sak mengke badhe paduka tedhakaken wonten ing jagat. Monggo mbiyai ngangkatas menyebataken sinten ing badhe kedunungan Sekar Jati Wasesa menika ateges ugi kedunungan Wahyu Jati Wasesa pulun kula nyuwun keterangan ingkang gumathok menggah ingkang wayah ing Dwarawati menika menapa inggih pantes tuwin kula sembada anggayuh kanugrahan menika kala wau Hyang Adipu kulun pridha mangawur-awur-wurahan Tengaran ing ajurit gong makuru gongso tetekoyo butulo ing sepisan kita kuwi atmaja ulun lamun to sowan kita kawanguran dening siji jawata angka loro titah ing atase kita kuwi caket kelan panjenengan ulun teko kita pengin gayuh kanugrahan wae teko dadak sowan ana ing panjenengan ulun Duh nyono cerak nyono Bathara Guru kuwi wong bancinde bancilatan dewa ingkang ora adil tumrap titahe. Ing ngatasé kabeh titah napa sasmita kinen ngupaya Sekar Jati Wasesa nanging sabab apa kita ora ngupaya dununging Sekar nanging kita malah munggah ana ing kayewangan. Kita wegah kangelan kita golek dalan ingkang prayoga sarana nyuwun kelan panjenengan ulun. Ingkang sak banjure Kresna ngertia ulun mboyaken omban cindhe mban siladan. Nadyan kuwi turas ulun pribadi. Kuwi atmaja ulun apa wayah ulun. Nang yen to kanugrahan tumiba ing jagat sayekti kabeh kudu ngupaya sarana pambudi dayane dhewe-dhewe. Ora dikeparengake nyuwun kawelasan kelan panjenengan ulun. Kanthi cara mengkene Kresna ngertia ulun blabari babar pisan. Lamun sejatine Sekar Jati Wasesa mau dudu kita ingkang kudu anggaduh sabab kita wis kedunungan ya kuwi Sang Hyang Bathara Wisnu minangka dadi atmaja ulun ingkang tetunggalan manunggal kelawan jeneng kita luwe prayoga wigatekna kewajiban kita aja banget-banget nggon kita blereng marang tumuruning kanugrahan sabab dudu tumuruning kanugrahan gegayuhan kita urip ana ing alam padhang nanging netepi kewajiban minangka dadi pujangganing para Pandhawa lan suwing para Pandhawa yen to kita ami lalu ngupaya kanugrahan tegese kita bakal ninggal kelawan kewajiban kita Narayana ah
ya mak pong mbok bolong ali cedhe sapa sing gawe. Terus di leres. Mangke mindhak kene ten panjenengan mriku. Ngawrataken dhateng kula warga, mboten sae kedadosanipun sedaya kedah adil. Menawi mboten sarana kula pecut. Mawi sumanten kados mekaten kula kinten Kresna badhe tumindak ing mboten sak mesinipun. Kajengipun mandhap wonten ing Janaloka. Kakang Rata, punapi? Monggo merisani babaring lelampahan sinten ing gedunungan Wahyu Jati Wasisa. Monggo kula dherekaken, Di. Katine traning nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu karo wae ladal niatku mung bakal pengin mulyakake kelawan uripku nanging malah kleru tumrap Iwang Pikulun Jatimurti nampa duka ingkang akeh-akeh. Upama ora tumuli aku ming larsaka ing bale marti kundha manik mesti makan napa sot saka Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Yo pancen bener ngendikane Hyang Jagat Giri Pratingkah. Pandhawa dadi kewajibanku ing kudu tak utamake dudu kekarepaning pribadi Nata Ndarawati. Kita linuting gedung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ayono tanah golong ate sambeko ana nang pengendika ing adawu ana satriya ndok larapake jumbo kalih mumpung sampun paduka dawaken sinuwun kula kinen ngupaya wujuding titah ingkang debya suruk sekti kalintang jayaning merak. Menika kula sampun ngaturaken wujudipun satra ingkang ketingal sumara cahyanipun. Saking panginten kula satra menika mbok menawi ingkang kuagang ngamethik seker Jati Wasisa ing mapan wonten ing taman. Bocah bagus kowe sapa? Nae maduka ndangu kaliyan kula pun Abimanyu. Paraden Abimanyu ninggih. Ditepungake aku nalindra ing parang pura kencana jejuluk Prabu Gudakesa. Kasinggihan mekaten. Wonten menapa dene paduka mboyong dhateng jasad kula sinuwun. Abimanyu wonten timbalan. Taman Negoring Purakencana ana tukule wit ingkang Nyolowadi ingkang akeh padha mestani alane Jati Wasisa. Mongko dina samengko nedheng
mekar kembangnya ambabar Gondoaru. Nanging ora iso dipetik dening sapa wae. Raden, nek pancen sampeyan iso metik Sekar Jatiwasesa, nyuwun apa marang Prabu Gudakesa bakal tak turuti. Sing langit kelap-lapatun lerekin sanging risang mawe gandrung Petronun diboyong dening sawijining wanita. Aku dilarapake ning negoring Pura Kencana amung dadi dalan nggonku bakal bisa maluyake wong atuamu. Sebab e ing winastan Sekar Jatiwasesa iki Petro. Wah, lha kok kaya kembang matahari. Elok tenan. Gong pengen weruh Sekar Jatiwasesa ora? Nah, aku pengen weruh Peken Sekar. Engko-engko karaku. Edan kowe iki gong ora. Kok mengawur-awuran le momo. Eh jane mbok iso apa, Truk? Moro coba Petruk tak petike kembang Jatiwasesa. Ngatos-atos Ndara mbok menawa dados kanugrahan sampeyan. Iya, ponokawan Petruk. Dong-dong-dong, tak. Ini serapa-apa orang masalah. Piye? Piye? Mulane yuk, Gong. Soalnya nek tak tanggap ke Wayang Cara Wetan ki do nyemak. Oh, radok. Kei. Yoga. Dikawai nyemak kok. Rumah saku lah. Moro coba tak jupuke kembang Jatiwasesa. Pulung sang Abimanyu. Sekar pinethik wani kaget ora Petro kanrong bolong. Hari ini kembangnya nari dipetik uite ilang musno soko pandulu nanging nyatane bareng tak petik iso tak petik wujuding Sekar Jatiwasesa. Lah niku dadi tambane bapak. Nah ing aku didhawuhi dening Prabu Gudakesa pun boten tidak gagas boten sak digagas Prabu Gudakesa wangsul tengara kadempel nggo nambani bapak malah tentrem. Bagus-bagus ning licik. Bareng iso methik Sekar Jatiwasesa. Lah kok malah lunga saka negoring Pura Kencana apa rumangsamu Prabu Gudakesa ora iso ngoyak karo kowe Abimanyu.
Kresna. Amangga sang Dyautama Dara. Iye. Nyawingipun Kakang sowan ning Karangadempel kabar sing tak tampa Kakang Semar lara. Iya, nyatane kuwi. Ngletak ora duwe daya. Kok sing nunggu mung Gareng. Shift malam. Lho. Kuwi apa tegese? Tunggu anu gentenan iki. Anu Petruk karo Bagong nderek Ndara Abimanyu. Lho, Abimanyu menyang endi? Ngupaya Sekar Jatiwasesa. Dan dinggo ijol ngene bapak kepengin golek tamba wujuding pusaka negara Ngamarta telu cacahe. Nggih menika mengkari ngenteni bejo-bejan kemawon, ora bejo ora jajan. Bejo bejan nek bejo Ndara Abimanyu iso tekan Karangadempel ngasta kembang Jatiwasesa. Nek mboten ya ya wis. Kula kali sampeyan kelangan bapak Ndara. Untem dawuh. Dotong-dotong kembang. Piye kuwi? Menika Sekar Jatiwasesa kok ora buwe lah dal. Entuk gawe kok. Inggih pikantuk. Lah mara coba dinggo tamba utawa dadi slana waliyane Kyai Semar Badranaya. Kula pasrah dhateng paduka Kanjeng Prabu Ndarawati. Mara coba kaya ngapa? Ungkulake Kakang Semar lah kok ilang manjing anggane Kakang Royontoko. Nanging Kakang Semar kok durung waluya nirmala temah jati dadi temah mulya. Welah dalah. Iki piye Petruk? Pun ora iso gagas. Bapak ora mari, Gong. Mbok takon ana njaluk nang isor Semboja. Ana nang isor apa jenenge kluwe aku ya wis ora emboh iki areng nangis kok ngirama Pak Warasa Pak amung sula mlete aja keprak endi jenenge Abimanyu ku karepe cek bol batu-batu bat kowe licik kowe maling keparat kowe didhawuhi supaya methik Sekar Jatiwasesa bareng seluwih pethik ora mbaturake marang Kanjeng Koko Prabu Gudha Kesa nanging malah mbok boyong ana ing wujuding mapan iki jenenge ngendi ayo tak jalu ora tawenake tak gawe sungsang bawana balik amuk
gapi deksa kowe sapa ngaku? Werkudara. Werkudara. Wong tuane Abimanyu. Ora iso nggulawentah karo anakmu. Bagus ning lha kok sipate licik. Ing atase anakmu kuwi bagus nanging ora diwulang karo gerangane. Wani nyolong Sekar Jati wis ora dibalekke tak gawe sungsang bawana balik. Amo. Bapak loro sekarang kadempel ketekan wong wedok ampuhe ra jamak-jamak. Lho, sapa Petruk mboten ngerti? Mau mbok-mbok muni saminten apa sapa? Saminten sapa? Ayu nek le ayu ning didaya seneng gelut. Ndaramu Abimanyu kao. Werkudara. Wah, nika meleh. Nek karo wong wedok kalah kok le nendangi jane ora lahir batin wing. Cuma wong wedok ora mau nendang kok dipaske ayo ora apa-apa. Kentul nang kentul. Ayo sesek kowe ora. Gugu karepe dhewe Petruk menengo dhisik nggih. Kanjeng Prabu ora caturan. Kuwi yo apa to gong wis ora anu kok dadak salin barang. Arep mungsuh apa wedoke? Wani po, sing tak wedeni apamu? Iki kanton dian kanton kanca. Iki kanca iki kanca. Kuwi le nyewa sandangan endi kuwi? Wong cukup kok sak karepku. Gayamu. Wong cukup kok sak karepku wis kono ora usah werna-werna. Aku tak nonton kanca paisan. Weh, aku mbok melu nonton. Kanca paisan ki pusaka karep ditonton bareng-bareng. Pun dadi prisani, Ndara. Pun ketemu, wis mung suwe. Kowe mlayu bapakmu Madurana. Oh. Bapak, iya, lara niku. Wis to, nek kowe engko wadul mesti bapakmu tangi. Liwadul pripun? Ya wis pokoke bapak ana wong wedok ngamuk, ketoke bapak tepung ngono ya wis. Yo kok yo, yo engko gek selingkuhane bapak to. Aduh. Bapak iki wong suci kok ya. Engko gek nggonku. Lah mbok nek nggonmu wis ale ngawur kok kowe iki. Aku ora apa-apa ya terus mbok ora aturan. Senengane omongane. Mangkat to nggih. Wungu, Pak. Enten wong wedok ngamuk. Ngendikane Sinuwun Kresna, bapak tepang, bapak tepung, wonge ngamuk ora ana sing iso menang. Nek bapak mboten wungu warang kadempel ajeng diobong, Pak. Mang wungu. Nek ora wong tuwa tok duandem glugu tenan. Juga apa-apa kok nyampar rai lho. Eh, ning aku seneng bapak waras. Lani ana wong kok kaya bulus. Arep apa bulus ning aku cinta padamu. Batobat, batobat iki sapa lho iki sapa? Ah, kowe iki. Mbah tresnaku karo kowe kok nganti kaya ngene.
Aku tak tinggal lunga lah kok dadi aku nganti loro to kanastren. Kowe aja ninggal aku kanastren. Patih Kusirna Mergolayu Nalendring Pura Kencana Prabu Gudha Kesa ayo bela legane atiku. Perjuangan awur-awur-awurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso Nalendra ireng cemani sapa? Lho. Kowe rung tau tepung karo aku to? Aku rung tau tepung karo kowe. Kowe sapa? Nalendra ing pura kencana Prabu Gudha Kesa. Kok ngamuk ning karang kadempel? Patih Kusirna Mergolayu. Lah iya, kowe iki kok golek patih kok wong wedok iki apa kurang wong lanang? Apa pancen dumeh kowe iki lelanging jagat lan curing bawana? Kowe kuwi dikondangake wenang garwa widodari kurang sekerti kurang sewiji. Terus golek kanca kok kanca wong wadon ki apa wong lanang ora ana to Janaka kok lek kebangetan banget to kowe. Kok lunga saka kraton nambi dawing dewa kinandru meksa Sekar Jati Wasesa monggo kembang wis dipethik dening Si Abimanyu ditampa dening Kakang Semar menika kanugrahan tumraping para Pandhawa Kaka Prabu syukur yen to pancen kaya mengkono. Ayo Yayi kondur marang praja mesake dulur-dulurmu nenging ngestaken dawuh Werkudara nggih mlumpuk ning karang kadempel nanging resik ana dhisik aja nganti ana ingkang bakal munasika. Yo. Ah, Werkudara. Sekar Jati Wisesa. Piye, aku ora iso nemokake nang aku njaluk pusaka telu. Sing iso nemokke Semar pusaka telu ning Karang Kadempel. Loh, tak jaluk. Aja. Tak jaluk. Bali nyang Sukolimo. Madangi jagat tumunguk-munguk paning sapucak ing bukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya megolan gunung-gunung. Thank you.
sedaya sampun ketingal padhang. Sekar Jati Wasesa niku kula mboten milih. Ning pancen kula singetake enten kuncung kula. Pamriyaja nganti tiba teng astaning wong kang kurang pas nampi kanugrahan. Yo Kakang Semar. Mugi-mugi sarana nampi kanugrahan menika Pandhawa tansah jayeng bawana. Nirbaya nirwikara Durga mendhak kala sirna dadi utusaning adil manglurah satrumurka saengga saged mujudaken jagat menika ayem ayom tentrem rukun masinamadan tetunggalan manunggal. Kakang Semar mengkono. Purnaning gati Sura Sudira Jaya ingkang ratsuh berastu tapi kula Darmastuti lahing sami makari lahing samya pinanggih Ndara. Oh,
Sinongwati ceket kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra Tambrakanggen Awito teden ceng den cengan Linggo ngisor Bathara Guru wis rawuh Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Weh. Buadut tenan ora. Mau kon ngrawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lah tuku klambi nang ndi? Mesthi dadak ngadekke. Anjen buadut tenan kok cah siji kae ora. Kaya orang duwe walate sapa-sapa lho ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manik Maya padha rajo sak pratamu Bathara Guru. Mas tu nama Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka Basuki Sowan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Ya tak tampa. Pangestu ku tampanana ya guru, kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Yaya nala garing lun tampa. Akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anginipun lenggah pukulun. Yaya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya pono kawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu lun tampanana, kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulunana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru, pukulun. Hah? Pukulun. Pukulan. Pukulun, ora pukulan. Mukul raimu iki apa piye? Pukulan kula ngaturaken sembah mabekti kula konjuk pukulun. Nyaya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya, nanging ulun nyebut kita ya nganggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula konjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita iki kowe. Aku kita. Heeh. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku. Aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lho, iki modhi ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh, nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambi kalau bekti kula konjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawuh. Piye Petro cemplungke kawah Candra di muka mawon. Sapa nyang cemplungke kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggon kuwi kawah Candra di muka papan neraka ngono lho, Gong. Weh, ya aja. Aku ora mati kok.
Bagong pangestu lon tampanana kebat kula tampani nering sambikana dipun sekecaken anggen jengan diwelenggah pukulun iya ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak mekaten nggih apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong wekdal sak cepahipun kula aturaken dateng Kakang Semar Bapak Semar Mir wis gak omong Mir kowe mundur siap aku tak omong karo Bathara Guru kowe ora usah dadak melu-melu omong mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun nggih Pak Guru wonten dawuh Kakang sing gedhe pangapuramu yen tak aku ngrawuhke kowe ya. Ya senadyan aku kuwi tata lahir utawa batin aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jengan diku Kakang betah kelawan ingkang rayi kula tartemtu namung sumadiya ndederek. Dateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Iya. Matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki. Jane aku rak ming nampa penangisi anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal mbangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula. Bisa makarya lan entuk pangupa buga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Mongko mapane eneng kayangan. Nah, mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong gandeng aku kuwi disebut Kakangne Bathara Guru, aku Sanghyang Ismaya. Mesthi wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manikmaya ning pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunging atimu karo anakku Bagong. Mari ngono, ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Men supaya Bagong nggone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa mara gage, kowe matur karo aku. Nang jeneng aku wong tuwa kuwi ora tetep bungan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspro le anak-anak. Ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi telu mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nuwun sewu. Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa sinembah para Jawata, para kawula. Estining manah kula menika tasih gadah raos gelo, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang, Tejomaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi diwaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Dumuni rusak ragaku kaya ngene terus didunke on saka kayangan. Lah kowe wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadang dulur-dulurmu kabeh tumuli kowe dadi diwaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungana, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gage tulungana srana kowe nulungi karo anakku. Babakan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon selaminipun kula winisuda dados diwaning para dewa, nuwun mangapunten. Kakang Semar,
tasih wonten kagul kogeling manah kula pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandawaru binangun wonten ing Bali Martyu Kunda Manik agelar sanggening para Jawata para widodara widodari samya manembah dateng Manik Maya inggih ingkang rayi sedaya para kawula mboten wonten ingkang wantun merengkang kalian pranatanipun Bathara Guru sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun merengkang dateng dawuh parentahipun Manik Maya namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke mboten purun nyembah mboten purun tata krama kalian Bathara Guru. Weh. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungso kok nekate ora jamak. Wani nranyak ora tata krama, wani nranyak ora nganggo-ganggo karo Bathara Guru, apa ora wedi karo Soting Manik Maya? Kakang Semar. Bagong badhe kula paringi kajeng Diwondaru tuwin Jayandaru. Menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejami namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliki dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika diwaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun mirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng diwaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kalian Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kalian pun Bathara Guru. Kula badhe maringi kajeng Diwondaru tuwin Jayandaru kelawan pono kawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja. Sarate gampang ora? Ora apa? Nek dipikir tata lahir pancen gampang ning batin ning ati ngrusak kuwi, Pak. Kok iso ngono? Wis ora, ora, Pak. Aku mah nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mah nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja, aja wis ora. Ora nganggo kayu Dewandaru, ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah. Neng bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapak iki kakange Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapakku kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon, kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah kaya ngantak colonge, Pak. Aku nemen kon nyolong wae. Sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Manjan kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak penake dhewe, Gong. Engko ndak malah papan dunungmu pring apus dene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongane biasa wae malah. Kita-kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kerak beda. Ada nek basa Banyumas ki nek kowe iki nek aku iki inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Wah. Malah dinggo. Ngene mawon pukulan. Nek pukulan nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yang kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewandaru, kalau kayu Jayandaru. Ora masalah. Ora masalah.
ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan telung uwit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Amili perhutani wae tak tegor. Apa meneh meng milike dewa? Tak colong aku cah nekat e. Eh, Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadekke perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngayal ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Waniwan, wonten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak. Ngestaken dawuh. Nyun pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbok ora ora caturan ora. Nek sampeyan aja njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi kelawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ana. Bagong iki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubutan para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut iki dipateni. Are dipateni apa? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Ora masalah. Gong, kawah Candra Dimuka iki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ngerti? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sik. Nek kula wis iso apa jagal arep tok bleh sakarmu arep tok kleti sakarmu arep tok tungsing sakarmu. Ning Bagong ki menungsa. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Dene wis bengak-bengok ora. Sampe nake dhewe. Nek sampean aja ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing ta wedene apamu? Gong, wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng rasa cerewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok ming ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuwamu kudu basa, kudu nyembah kawan ulun, ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning koso baline. Sampeyan ora menengke Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Rawe antas malang tak tutung. Kita wani karo panjenengan pun sing tak wedeni apamu. Ayo ning endi papane wong neter kadigdayan. Dikrubut para dewa cemplungan ing kawah Candra Dimuka. Siap ayo ora bakal aku wedi. Rupak wani jembar wani kanengane. Ngapa ya, Mir? Mula-mula penyakitku kira mari-mari. Ngerasake Bagong. Aku dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Lah kok dadi wani? Aku wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Ora entuk ora masalah. Ngapa? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ambo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono,
sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati ta wujutane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Esuk 2000, sore 2000, boros ora jamak-jamak. Ha ya kebangetan embere kok ya nyicil. Oh, orang ya karang ya nggo kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandangono, tandangono. Eh, nolo gareng aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben, tak nonton kaya ngopo jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane nang ndi-ndi? Kowe rasane ndi-ndi, Reng? Ya. Petruk rasane ndi-ndi? Ya. Aku tak mangkat metuke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni nang angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki rame ngijen rene padahal nggo karyawan rombes e. Omong kamu mengijen aku, ora aku yang nggo rombongan. Dadi nek kira-kira dewa-dewa do ora meneke Dewa Daru Jaya Daru, aku sing bakal nyogok lungguhing para dewa. Ya, sekono ngarep. Wis, Tru. Ya. Ayo, Pak. Heeh. Iya, Reng. Ya, sing ati-ati kono. Seneng aku nduwe adi sing ngene. Kowe omong apa ya? Ora adem. Pareng nggih, Pak. Eh, ya sing ati-ati. Wis, lenggah sing saka kepenak. Heeh. Aku mangkat aku. Heeh. Wit. Eh, ngopo kok ora sida? Aku perang kok artiku ora nyaman ya, Pak. Eh, ora nyaman apa? Kita kandani, Pak. Heeh. Eh apa iya? Aku sok WA, aku sok ngonangi ya. Ngapa Reng? Ora kok. Ora ya, iki wong tua senengane ya aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok, Tru. Kesibukan dungulmu melocot kok ngono kok ya. Tulung dijagake ya, Pak. Eh iya iya iya. Ya? Heeh. Engko kowe dhewe seneng. Eh. Eh dapurmu ra, bojomu bisu kowe. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang pon lenggaseng sekeca ya Pak, aku tak metu njaluk. Eh ya sing ati-ati Bagong, petoke aja kuwatir mer. Netrane bapak kok kembeng-kembeng kaya wong arep muwun arep nangis. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok tadi le mikir karo kahanane para kawula kiwa tengene kok tenanan. Ora nyono. Jebul lah kok tadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badhukuan pringapus. Syukur-syukur Bagong. Bumbung isi madu jabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadan jabane agal gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ah ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng dak sawang Bagong saya adoh medun saka pendhopo. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning balumbang. Oh, bapakmu kok kuwatir karo anakmu utawa anakku Bagong nolo gareng ngopo kowe ora ngiman karo adimu nolo gareng. Sulit.
jawim sepule sore. Kapribaden katimuran bengko kekeri ing jaman mbok yo sing eling eling pamawa iku putaya matur sembah nuwun no. Iya. Ora usah nganggo tata cara kundur ngedaton wong jejere pisan kuwi ora kraton. Iya. Apa perlune wae iki ndang awake dhewe ngaturake apa wigatine dene sowan ana ing Kabupaten Ngawi kene? Iya. Bot-bote abot panjenengane ingkang maring dawuh. Iya. Kowe karo aku ora bakal bisa selak jer panjenengane Bapak Haji Kundang Sutrisno kuwi kejaba ketua umum pepadi kuwi dadi wong tuaning para dalang-dalang. Iya. Yen wis kersa paring dawuh ya wis awak dhewe mengestu padha sarta ngestokake dawuh no. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ora ketangkit mau sore di udan nganti ora terang-terang ning nyatane bareng panjenengane Bapak ingkang ngaturake donga kala mau. Iya. Wis ngaturake donga udane iso sirep. Ya, matur sembah nuwun. Tata carane utawa iki kajate apa, Mak? Iki kajate panjenengane nggone bakal utawa uluk salam kula nuwun papan iki bakal dadi pabrik ya kuwi PT utawa jenenge Maju Teh apa? Maju Teknik Utama. Ya, nek ora kleru. Ora mbok gatekke panjenengane pidhato barang ora mbok gatekke. Iya enak. Iya. Iki bengi iki bakal dipapanake sarta digawe pabrik lan iki dadi srana uluk salam kula nuwun lewayangan wis wiwit tanggal 8 kepungkur ngruwat diasta dening panjenengane pepundenku Bapak Ki Mantep Sudarsono. Iya. Terus mau bengi disambung panjenengane Raka Masmul Mulyana. Iya. Terus iki mbeng iki awak dhewe sing didhawuhi dening Bapak Undang. Ya, matur sembah nuwun. Percaya karo awake dhewe ya, Mak. Iya. Iki dadi srana nggone awake dhewe iso cedhak karo karo sapa? Karo panjenenganing para bapak-bapak pinisepuh mitra kawruh sing lenggah neng kene sing bakale sesuk ora ketang sak propirane ya bakal nampa apa jeneng iki dadi karyawan. Ya, panjenengane Bapak Kundang ya wis dawuh kaya ngono. Heeh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, no. Ya. Aku wis kuwatir lah kok dadi udan kok ya angine gedhe. Ya. Engko dek kaya dek dhewe sowan endi kae? Ya. Urung wiwit wayange wis ambruk terope. Ya. Lan mau Pak Lurah ya wis rawuh mrene wis genahke sarta wis bakal awake dhewe kudu nyaur. Iya, ya wis konsekuensi ra apa-apa. Iya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Heeh. Matur sembah nuwun papane Bawera tarupe apike ora jamak-jamak gamelan wayang ya wis ora disangsikan lagi. Panjenengane kuwi kagungan gamelan pirang-pirang perangkat wayang pirang-pirang kotak mingkari milih, no. Iya. Kok kagungan gamelan wayang akeh? Mergo Mak Kondang kuwi separuh hidupnya untuk wayang. Oh iya. Separuh hidupnya untuk wayang. Jadi para kadang-kadang dalang ki nek ngasto nang Jakarta sambat panjenengane mesti diparingi ngampil wayang gamelan. Oh. Heeh. Monggo tanpa hitungan no. Iya. Engko nek disuwuni pirsa pin anu nyewa pinten Pak sak karemu, sak anane dhuwit, mesti ngono kuwi no. Oh, iya dadi kepenak. Iya.
mula panjenengane iki luar biasa. Ya. Lan Jakarta iki pendak-pendak eneng wayang, pendak-pendak eneng wayang iki mesti saka partisipasine panjenengane Bapak Kondang. Oh, dadi panjenengan iki melu mekarke budaya, mula karyawane dirawuhke mrene rong bis kon nonton wayang disangoni dinehi dinepke hotel. Iki mergo saka tresnane karo wayang. Oh iya ya, Mak. Iya. Mula nganggo tata cara ruwatan sing astawa panjenengane Pak Mantep. Iya. Terus wayangan ora tanggung-tanggung telung bengi. Iya. Nanti karyawane iki bengep ndelok wayang kino. Iya. Nek ya panjen, lho, ora kok perkara nontone bengening iki diaturi utawa diwenehi hiburan kejaba saka kuwi ya diwenehi piwucal. Ya, merga wayang kuwi menganut beberapa utawa menganut banyak sekali pelajaran hidup. Ya. Sing iso disupuk ning nggon wayang ki iso disinau tenan. Ya. Gelare kaya ngapa wit purwa madya lan wusanane crita jroning wayang ki mesti eneng ala karo becik. Ora ana ala tumama ning becik, ala ki mesti bakale sirna, becik ki mesti bakale dadi apik. Iya ya, Mak. Iya. Mula kuwi dadi tuntunan urip ana ing alam padang, no. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Daharane ya diborong saka menjenane Abai Kirun. Ya. Wis pokoke ora kecukup, ora bakal kekurangan, no. Iya. Matur sembah nuwun ya, Mak. Iya. Tenan, no. Wis luar biasa. Mula panjenengane Pak Kondang iki aku tansah nyuwun sehat nireng sambikala, mergo nek tanpa panjenengane wah wis piye DKI ana iki nek ana wayang sarang-arang banget, ning mergo panjenengane pendak-pendak sasi sepi poso wae gelar pergelaran wayang, pirang-pirang dalang diaturi supaya mayang, mergo ngerti nek poso iki dalang iki do kejet-kejet. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ora ana wong wayangan prei tenan. Ya, mula wis panjenengane gawe pergelaran wayang. Matur suwun. Muga-muga lancar niring sambikala tekan purnane pembangunan, wekasan iso dadi sarana pangupa boganing para karyawan-karyawan pabrik. Ingkang wis dadi karyawan lan ingkang bakal dadi karyawan ingkang para kawula ing lenggah ning sak masyarakat sing lenggah ning kiwa tengene kene ya, Nak. Iya. Matur sembah nuwun ya. Heeh. Janjane jujur wae. Aku ki anggere muni mayang. Iya. Nek dijaluki lakon panakawani asline wis bunek, asline. Bunek ya. Iya. Wis tak gaweke lakon apik-apik, tak wacake ning nggon buku lakon bareng aku telepon Pak Kondangi lampane napa, Pak? Wis pokoke panakawan bangun pabrik modiar. Turut dalan ki ming mikir wae. Iya. Nek ya jeneng dalang ora tau kurang lakon. Iya. Wiwit sampeyan gawe nganu beber lakon Semar bangun pom bensin kae tekan sulene do njaluk lakon awur-awuran iki sih ana kok sesuk nek jojo ya ana Semar bangun SKE lho apa kuwi papan go dolanan anak-anak kuwi lho nok iya ya tok tampani lho aja nganti kurang lakon piye carane iya dikarang ora masalah heeh waton isine kuwi ala karo becik wis ngono wae iya bengi iki ya ngono. Nah, tak kira Pak Kondang iki seneng wayang iki lakone paling ora Wirata Parwa utawa apa dadi ning nggon buku iki ana kok sempono kawan bangun pabrik. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Iya. Ya wis dilakoni nok wis tekan kene kok. Iya. Ayo saiki seneng-seneng nawala akeh banget sing padha tiba. Iya. Ki ana sing wiwit sore mau wis titip nawala. Iya. Saka sapa? Saka Perkumpulan Penyandang Disabilitas Indonesia Kabupaten Ngawi. Oh iya. Kepada yang terhormat Bapak Ki Seno Nugroho, Kulo Suyono saking Perkumpulan Penyandang Disabilitas Indonesia Cabang Ngawi, ajeng derek nyumbang gending bowolan gending todo moto. Kulo suwun tertanda Adiono Ketua Nurkolis SH Sekretaris. Oh iya. PPDI ya, Mak. Iya. Terus sapa meneh? Biyen iki sing padha-padha penanjang cacat ki duwe rasa minder saiki wis padha wani nok. Iya. Mergo ya wis akeh sing padha para-para penyandang cacat sing wis gelem nembang, sing wis gelem nyekar. Iya, pancen ya ngono. Heeh. Lho iki eneng meneh. Tak wacane alon-alon ya, Ngker. Iya, ora usah kesusu. Iya. Assalamualaikum. Sugeng dalu Bu Cangik kula sak gotrah. Kulawarga besar Dr. Andes Haji Yuswanto Madiun nyuwun gending Blitar.
ugi ngaturaken selamat atas pembangunan pabrik PT Maju Teknik Utama Indonesia dan PT Karya Logam Perkasa. Semoga menjadi jaya kagem Bapak, kagem Bu Cangik, sagutra mugi-mugi tansah pinaringan rahmat Allah Subhanahu wa taala sehingga saged tampil prima menghibur masyarakat. Oh iya. Madiun tanggal 21 Februari 2020 Bapak Haji Yuswanto. Iya iki ya sesuk nimbali karo awake dhewe tanggal 21 Februari. Oh iya. Neng daleme Pak Yuswanto neng Madiun. Oh iya. Neng catatan jadwal Madiun dalam kurung Pak Kondang. Kuwi sing nimbali awake dhewe Pak Kondang. Oh, ning daleme Pak Yuswanto. Oh, ngono ya, Mak. Ya, mula iki dibenerke ning Madiun no. Ya. Nyuwun lagu apa iki mau? Blitar. Ya. Pokoke nek iso diaturke, nek ora iso ya nyuwun pangapura. Lah iya, wong kekuatane kanca-kanca iki winates no. Iya, dadi ya ora dadi ngopo. Saya nek sowan ning etan-etanan ngene iki nek njaluki sing werna-werna iki sok do ora iso. Ya. Mula ya alon-alon. Nyuwun gending sinom tahu tempe ingkang nyekar Mbak Elisa, dilala menika mboten rawuh mergi sampun tampi ayahan piyambak. Titipan anak putu ingkang nyekar Mbak Anting ugi mboten rawuh saking nyono bendol keluarga ageng angka digital printing made in Cabian Prandon. Salam kagem Pak Kondang mugi sehat lan rejeki Banyu Mili. Amin. Sing disuwun ora ana kabeh. Ya wis ben rapopo no. Ah iya, iki meneh sugeng dalu kula Iqbal saking Madiun nyuwun lagu Podang Kuning ing nyekar Mbak Elisa lan lagu tembang Kembang Rawi ing nyekar Mbak Agnes. Matur sembah nuwun. Ya, wah akeh tenan. Iya, alon-alon no. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Serat katur dumateng Bapak Limbuk sarombongan serat menika saking kula Bapak Suwarno kalian grup Karang Taruna RT 04 RW 02 KRT Prandon. Dalu menika kula badhe nyuwun gending bawa nyidam sari. Gending menika kula aturaken dumateng sedaya pamirsa dalu punika. Mugi-mugi Bapak Limbuk dipun paring kesehatan lan panjang umur. Amin. Kokean iki no. Nganti tumumpuk akeh banget ini iki. Ya, sing arep tok wiwiti nggon sapa? Ya, diwiwiti sik ki sing kepareng arek nyekar lagu Blitar. Ya, ki mau Pak Haji Yuswanto nyuwun Mbak Tatin. Ya. Iso ora? Ora iso. Ya. Ganti Mbak Ayu. Ya, Blitar. Engko ana anu kok, Yu? Ya. Wis pokoke ditandangi wae sapa sing iso, ora usah. Tatin ketoke urung apa lagu Blitar? Ya. Mula Mbak Ayu wae. Ya. Ora apa-apa, Mak. Ayo. Jumeneng ya. Ora apa-apa nganggo catatan ra masalah. Iya. Sesuk kene iki tak nek papan tulis kok. Iya. Ora ming HP tadi. Jo kuwatir. Iya. Yo. Iki uga disiarke lumantar pirang-pirang streaming no. Iya. Saka Sanggar Cemara Andika Multimedia nggon aku dhewe Dalang Sino Channel. Iya. Karo channel Kliang Kabur Kanginan ngendi DG channel. Iya. Ya wis ben ora apa-apa saiki gawe channel masakan bareng. Saking bingunge. Iya, mangga. Alon-alon Mas. Ya, iki kanca-kanca ketoke ya rada asing no. Ya. Mula alon-alon rasah kesusu-susu karo penyanyi Pak Kondang diparingi waktu sing sak oke-okehe. Ya, monggo. Thank you.
kangen. Apa-apa. Ya, ya nek ning Yojo ya arang-arang muni kok ya. Ya. Ning Ayojo kuwi arang-arang banget sing nyuwun lagu Blitar. Mula nek wis mulai sapa ngetan ya lagu-lagu wetan kuwi di apa di Paido. Lho. Di anu diudi nok. Ya diudi ya. Nggih menika sampun, Pak. Matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Sugeng rawuh panjenengane Mbah Kung Bupati Ngawi. Iya. Matur sembah nuwun sampun kepareng rawuh. Iya ya, Mak. Iya, paring pangestu dhateng menyanipun Bapa Haji Kondang Sutrisno. Iya. Anggenipun uluk salam kula nuwun. Assalamualaikum dhateng para warga masyarakat Ngawi. Anggenipun badhe yasa pabrik wonten ing papan mriki, mugi-mugi sak mangke nambah ana rejo. Nambahi sae tumrap Kabupaten Ngawi no. Iya, pancen sing disuwun ngono. Heeh. Sembah nuwun Mbah Kung lan kala wau Mbah Kung Bapak Bupati Ngawi ugi sampun paring palilah tanggal 11 utawi tanggal 12 Maret mangke kula sak rombongan nyaur utang. Iya. Taun wingi ya, Mak. Taun wingi anggone ora iso wayangan saengga bakal di laksanane tanggal 11 sampai tanggal 12 no. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Ya diteruske. Ya. Kagem sapa? Iki sing perkumpulan penyandang disabilitas Indonesia Kabupaten Ngawi. Ya. Mas Suyono saking perkumpulan penyandang disabilitas Indonesia cabang Ngawi ajeng derek nyumbang gending bawa lan gending tandha mata. Oh ya. Suwun tertandam Adiono Ketua dan Bapak Nurkolis SH Sekretaris PPDI Cabang Ngawi. Ya. Ayo diaturi tindak kene nok. Ya. Aku seneng nek ana piyai sing nuwun duwe cacat ning nyatane isih jeneng nguri-uri marang budaya. Ya. Nah, monggo. Ora dubeng-ubengke. Mesakake ora. Nah, monggo, monggo. Ya dicau simek. Ya, wah.
didepke mrana. Heeh. Sugeng dalu Mas Suyono. Nggih, sugeng dalu. Nggih, Pak. Nggih. Panjenengan kirim nawala badhe nyekar lan badhe ngaturaken tetembangan. Ya. Nggih, tandha mata. Napa? Tandha mata. Matane sapa? Lah, matane sinten? Nggih. Wong pun sewu cacat netra kok lagune tandha mata. Lho. Lah, menapa nek paring tandha mata niku khusus kangge wong sing awas tok? Sing mboten awas nggih pareng ngaringi tandha mata nggih, Pak. Lho, lanjen no. Nggih. Salam sampeyan pidalem wonten mriki kemawon. Nggih, wingking wingking peken niki. Oh, nggih, nggih. Monggo Mas Suyono badhe ngaturaken bawa lajeng dawuhipun gending tandha mata. Nggih, sinom cengkok grandel. Sinom cengkok grandel, monggo. Nggih. Mengke lepat pangapunten Mas Seno, wong kula niki mboten seniman. Mboten napa-napa. Nggih. Malah remen kula sampean dudu seniman ning gelem ngopeni sinom grandel. Nah, syukur bagi dijak pisan. Dijak teng pundi? Lho. Nek tanggapan maksudnya. Oh, nggih. Nggih, gampil menjang kabeh. Mbah Kong sugeng rawuh. Nggih. Ugi Mas Oni ngalah berkah pangestu. Nggih, Bapak Wakil Bupati. Nggih. Mugi kemawon saderengipun kula bawon derek donga mugi-mugi pecanipun Bapak Kondang Sutrisno tansah manggih kabagas warasan. Amin. Winanto bagyo mulya ugi pinaringan umur ingkang barokah dawa rejekine. Amin. Nggih. Nek dawa umure tok kleru, nggih ta. Nggih. Mangga. Tak rewangi lara lapa Gusti adil tenan kok nak. Iya. Adil piye wong ora iso ndelok kok adil. Ya wis sak karepmu. Loh, nek mboten diselingi guyon mengke ndak stroke. Lah nggih, mulane adile Gusti niku nuwun sewu. Ana lho sing piyayi mripate awas ning suarane ora apik kaya sampean. Lah, ning sampean nuwun sewu. Nggih. Nuwun sewu lho. Cacat neta ning suarane sae niku ra adile sing kuwasa ta kaya ngoten niku. Emoh nek nuwun sewu tok. Lah pripun? Lho. Mang pikir dhewe. Nggih, teruske Mas. Gojek Mas, gojek. Nggih, mboten apa-apa. Nggih. Jebol tresna mumung lamis nano. Sampeyan iku yang gecul. Loh, lah kula nurut dalange lah darange jare nano, ngoten lho kula manut to. Lah kula ora ngerti cakepane kok nek ngerti cakepane kula teruske wong cakepane kula mboten apal. Oh, ngoten. Nggih. Nora nyiro tabar pisan yen sliramu citra janji Mbak yang roh mangsan nono dek naliko tak tres nani ora
aku kok padha meneng. Ini iki ngematke swara sampean iku lho. Lah semula dalange menak iso nyambi udut. Lho kok sampean weruh? Lho. Sinten sing ngomong kula roh? Lah sakon iso ngarani kula nyambi udut? Lah, mambu. Oh, nggih. Iya, ya ora apa-apa. Mula ngematke tenan kula niku dalam hati bertanya-tanya elok. Piyai nuwun sewu, tunane netra kok suarane iso apik kaya ngono. Iya. Mangga. Niki sem kabeh do meneng niku do ngrasake tenan, ngrasake suara sampean tenan. Ora ketang pedhot dalan ya wis biyen. Wong sampean niku ya ora sang ngarani sepi, wong sampean niku sepi rame ya padha wae. Loh, beda. Kok beda? Saniki kula gadah sangkriman saidik. Napa? Sapa iso mbatang? Nggih. Mengke kula tak medhun digendong. Loh. Piye, Mang? Wong wuta kuwi ngantuke piye? Wis apik iki, iki jero iki. Wis dang. Wong wuta niku ngantuke piye? Nggih. Nek sampean nek ngantuk ning mripat nuwun sewu ning netra pereh. Nggih to? Nggih. Kaya mbak-mbak ini iki nek ngantuk mesti nek mripat mesti dingin ngene. Nggih. Mergo pereh. Mergo pedes. Nggih. Kudu turu. Nek wong wuta lim ngantuk piye? Piye pripun, Mas? Malah kula ora ngerti jawabane niku. Lho. Lah nek kula jenenge kula batangan yo ora tak duduhno sik. Wolah edan iki. Lho. Sampeyan kok marahi bunyi. Jenengan ngelokke kula edan. Mboten, mboten. Sik to kula tanglet. Nek jenengan ngelokke kula edan berarti sing edan mboten kula tok. Lah sinten? Nah, termasuk dalange yo termasuk edan. Lah kok kula edan? Lah ngerti dhewe wong ngerti nek omong dhewe sauri dhewe jajal wong piye kuwi. Wes nek ngono kuwi wong piye jajal? Ya wong edan iki ya. Nggih bener. Lah iya. Mangane niku kan Pak sinten Pak Kondang Sutrisno bijaksana. Bijaksanane pripun? Ya ngerti wong edan diklumpukne kon seneng terus disangoni. Oh nggih. Lah yoga-yoga niki kan gambli wong edan. Nggih. Asane iki pertanyaane kok sampean gelem pintas ning ngene wong edan. Lho. Lah kula kan wis ngomong, kula kan mantane wong edan. Mulai ngayal. Lho. Iya. Iki ra weruh kowe ngayal. Lho. Apa meneh nek weruh? Lho, malah saya ngentekne sinden. gak, Ding, gak. Nggih. Lajeng ki, Mas. Nggih. Neno. Ora liwat. Antum selamat wang sinawang. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Lah lagune napa, Mas? Lah nggih. Napa? Tandha mata. Lho. Cih, monggo kanca-kanca nderek tepang gladi wano. Nggih. Sokor bagi sok ben dijak ning Ngawi. Teng pundi? Ning Ngawi. Lah niki pun teng Ngawi. Lah niki nak nek ngene iki kan daerah kula sokor bagi nek tanggapan sanes kula dijak. Oh, nggih, menjang. Ya. Ya, tanda mata, mangga. Dibukani celuk mawon, Mas. Ngoten. Nggih. Senatyan to ora mengsro. Tondo moto sing tak tompo senang yang namung sepele ngademake kabeh lelabete kaya rembulan lumaku amadangi wanci dalu kaya tumetes sing banyu ngademake rasa ning atiku kae tondo moko mertandani atiku tresno
sedyan nate gawe gelo ning nyatane mung katon ing netra simpen ono kamarku dadi sulih mring sling rambu tak simpen ono hatiku liya wektu bakal ketemu yo joget yuk joget yuk Nanya tora mengesro Tondo moto sing tak tompo Senat yang amung sepele Ngiling ake kape lelah sete Hoyo rembulan lumaku Amadangi wansi dalu Hoyo tumete sing banyu Ngademake rasane ngatiku Ngae tondo moto mertandani ati kutresno di poske pak nadian nate gawe gelo ning nyatane ning katone neto aduh nganti menggeh-menggeh Angge alon-alon kaya. Lah sik rasane digodhak kaya ngene. Nggih. Mangga. Sik. Sik tak leren ambekan sik, Mas. Lho, numpang kok nganggo leren bareng. Lah aku digodhak karo pengrawit semono mbane musih wong siji. Mun wau kula wangsuli pertanyaane mun panggih napa dereng? Derenge. Lho dereng. Urung aku kula niku mikir ket wau ya ora kecekel-cekel. Mok wong butuh nek ngantuk niku pripun ya ora kecekel. Jenengan katok. Pun nyerah kula. Nyerah? Nggih. Nek nyerah sakniki kula mengke bakdo muduk diparingi napa kula takok. Lha mesti kula paringi pun. Jenengan nyuwun napa? Lho, mon nek kula nyuwun nek kula diparingi gelem. Nek kula nyuwun moh. Nggih mengke kula kei pun napa ampun gak ampun kuatir. Napa kula paringi patine wiyaga salah siji. Lah, nek niku merugikan. Kula moh. Lah pripun nyuwun napa? Lho, nek kula nyuwun kan wau pun ngomong nek nyuwun mboten. Nggih. Nek diparingi gelem. Iya iki kepeksa nuku awake dhewe no. Iya. Iki soalé iso nggo bahan wong wuto iki nek ngantuk. Mang mriki, nggo kula caosi. Lho. Nah. Niki sik nek mang mriki niku jenenge kula mboten wuto, Mas. Lho. Lah nggih sampean berusaha wong nyambut gawe kok ming arep entuk dhuwit. Lah kula kan ora nyuwun dhuwit. Niki kula tuku pertanyaan sampean niku kula tuku. Aja tok terke. Ora titerke ya ora sida. Aku sengit karo wong wuto kok ngeyel niki. Lho. Malah beneran te serike ora sida kok. Nggo, mang mboten-mboten. Mriki kula arahke nggih. Nggih. Rada geser rating kanan sithik. Lho, nah. Ratinge rumahsane dikira mobil. Lah nggih, mbentuk sampeyan ya kaya tosa ngonten kok. Iya. Maju mriki, maju. Tosan. Niku jenenge miring, maju ben. Nah, maju lurus terus. Lah, niku lah nak bener ya jenenge gak wuto. Niku awak terus lurus. Jagani ngisore. Mun nek tiba dinengke wae. Ya to. Kok senengane nak garapi wong wuto. Lurus terus Mas, terus. Nah.
Terus mengkari sidik niki wis kecek. Eh, aku njur. Oh, lajem. Ya, lurus terus terus. Hop. Lah rumangsane iki kok nek aku geser, geser. Ya apa? Geser. Nah, hop, saiki lurus, saiki lurus. Wah, iki lurus. Lah jur iki digarap mentah iki kok. Iki ya kurang ajar iki. Iki iki menungso padake kewan tok sendal ngene. Bun. Hop, madhep mriki suarane. Ah, kene ngerti ngapusi berarti Duh. Iki. Aku mung ngapalne suwantene. Lho mang tampani niki. Ah, ora asok aleman. Ora sida. Maju sithik malih, maju sithik. Hop. Ampun tekan sak niki. Tanganmu mang maju. Lah niki pun mundur. Niki ngono. Nah, pun wah oke. Pun wong buta nek mantuk piye? Dalem. Wong buta nek ngantuk piye? Wong buta nek ngantuk jenengan persani. Cogi pun slenden ngeten. Nah. Niki pun duwe, iki jelas ngantuk. Nih, bali 600 kene. Ora iso wis kadung kok enes. Sampeyan niku wis nuwun sewu ora weruh ngapusi. Lho. Kula wau kan tanglet, nggih to. Kula mengke nek bener medhun diparingi napa nek kula ke nyuwun mboten purun. Lah nggih, lah kula wis nuku nganggo niku akeh lho. Lho. Nek bali-bali kene susu 20. Wis ora iso kok dalang nek mblubut. Mblubut kowe kowe iki ora weruh mblubute ra jamak-jamak. Iya. Nek mblebote wong kuto wajar Pak akeh sing yeah. Welas. Nggih pun mboten apa-apa. Berarti wong kuto niku nek ngantuk nek ngoweh. Lho, mboten slende merem. Nggih. Pun ngenten ngenten. Oh. Nah. Nah. Mengke nek pun mboten kedhep. Nah. Mulane nek melek karo merem padha ae. Oh, alah. Kapusan. Nah. Lanjut ta. Iki dosaku terbalaskan. Aku sok ngapusi wiyaga ya. Syukur. Ya, mangga. Teruske, Mas. Pun riku mawon ta sama maju-maju. Tekon ndi, Mang? Nenena. Kaya rembulan lumaku. Amatangi wanci dalu tak simpen ono atiku liya metu bakal ketemu es nah, sik sakniki ngeten Mas Seno iki engko bayar meneh boten ya Allah. Kula nek kon ngongkon bayar mboten nek diparingi kula mboten nolak. Lah, napa? Niki ya sithik edang sampean ya seniman, wong ya sampean ya golek duit. Nggih to. Kula tak ngejoli setunggal lagu melih niki lek sampean nyangkone aku kek kubuk. Lho, niku senes kula lho. Niku kula ikhlas mboten samang tambahi kula ikhlas. Lho. Pun tandha mata niku wis apik banget tok niku. Niku wis nandhani mripat sampean dhewe pun. Lho. Lah, lek ku nandhani nganggo apa? Pun boten sah ditandani. Iya, wis. Matur sembah nuwun, Mas. Kula tak maringi niku napa lara asmara. Niki aturane. Niki nganu, Mas. Niki tasih wonten Pak Bupati. Oh, ngoten. Mbah Kung niku mboten kitang sekelimah kali kelimah paring pangandikan oh ngaten je iya ngono dados mungkin ndak wektune ngandar-andar mboten ampun nggih pun nggih cekap ngaten kemawon je cukup matur nuwun pun kula sampean pun ngapusi kula barang pun cukup lah sampean salah gawe ngapusi yoga kok nggih bal-balan saniki ngaten Mas bal-balan kaose biru napa ugal-ugalan aja ditiru nggih betul niku santen toyaning klopo cekap semanten matur kawula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya matur sembah nuwun Mas Suyono nah saiki dituntun ya mikir balik ke iya es alon-alon Okeh ya mak sing penyandang kowe. Wah, lah pirang-pirang yojo kono ya ana pirang-pirang no. Ya, suarane ya apik-apik ya. Kadang kala seneng nyusul awake dhewe pentas. Ya.
ana daerah kene iki ya ana daerah ngendi kuwi jenenge Nganjuk kono ya kemlinthi meneh kuwi no ya wah jenenge Anang ya saya ling glelingi ra jamak-jamak ya ya ora apa-apa ah matur sembah nuwun ya iki gandeng menjane Mbah Kung ya kepareng rawuh ngono ya mak iya mau diantu-antu rawuh karo bidanane Bapak Haji Kondang Sutrisno lan kabeh para karyawan-karyawan sing padha rawuh lan para masyarakat sing padha rawuh ya ora ketang seklima kali klimah panjenengane diaturi supaya paring pangandikan ya sehubungan dengan pirani Bapak Haji Kondang Sutrisno nggone bakal mbangun pabrik ana ing papan kene nok ya monggo Mbah Kung katuran tindak wonten ing panggung mangga Mbah Kung mangga disrepeke Mataram nok turuk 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 kalian Pak Kondang mboten napa-napa Pak monggo tuk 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 Sugeng dalu Pak Bupati. Wah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Sugeng warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tepuk tangan ya, tepuk tangan. Niku kasih ngawi, dadi bar salam disambut salam, tepuk tangan. Oh, nggih, Pak. Karena ngawi niku ramah, ngoten, Pak. Alhamdulillah niki penontone piye? Ngadeg. Ya ngeten iki bupati dikongkoni rakyate manut ngeten iki ya. Kok yo ya, perintah karo Pak Bupati lho. Nah. Mbak Kondang ora usah ngadeg. Ora usah kula tok sing ngadeg. Nggih, monggo. Alhamdulillah niki guyub rukun. Mbak Seno matur nuwun mengki tanggal 12 nggih. Oh nggih, Mbak. Nggih ngijoli ngijoli jane ngijoli gandengane Gusti Allah niku nggih. Nggih, leres. Alhamdulillah. Mbak Kondang, matur nuwun panjenengan. Pertama, kita ada investasi investor baru. Mbak Kondang akan membangun pabrik. Napa Mbak Kondang? Nggih, mangke sing urusane kalian pawon, Pak, mangke. Urusane karo pawon. Nggih. Nggih, sing ubup-ubup lah niku nggih. Nggih. Tabung LPG. Ngeten nggih? Nggih, diantarane niku, Bapak. Diantaranya itu. Nah, ini terima kasih. Ada kepercayaan dari orang sing duduk ukeh inilah kira-kira ya itu untuk membangun pabrik mudah-mudahan sini sing generasi muda sing urung duwe gawean niki mengke ditampung tenggene pabrik niki insya Allah ya. Bapak insya tepuk Allah. Tangan nah alhamdulillah ini jadi ini menjadi luar biasa dulu kita tidak membayangkan ada napa jenenge tol. Nah, tol ini ternyata menjadi daya tarik tersendiri tentang investasi pembangunan pembangunan pabrik di Kabupaten Ngawi. Dan insya Allah kita akan membangun wilayah industri Mbak Kondang, niki Tengkilen. Nggih. Nggih, di wilayah Wali Kukun Karanganyar itu dekat-dekat situ Gendingan, wilayah itu ini yang kita siapkan. Dan mudah-mudahan penyiapan kita juga menyelesaikan permasalahan tenaga kerja di Kabupaten Ngawi. Jadi nek nyambut gawe rasa adoh-adoh lah kira-kira ngoten. Ini menjadi apa namanya tujuan kita memberikan kesejahteraan. Maka ini nanti tahun 2020 ini enten pilkada ngian. Nah, mudah-mudahan pilkada ini damai-damai wakil bupati yo mestine kudune mundak dadi bupati. Ngoten nggih. Usul Pak Bupati. Nggih, pripun? Nek mangke nek pilkada niku nggih, nek anggone damai. Nggih. Nggih ngangge cara nanggap wayang niku pun mesti damai niku. Oh, damai nggih. Cocok napa mboten? Mesti cocok, Pak. Mesti cocok. Dan niku wau Mbak Kondang pun anu.
menawarkan diri, kula niku ditawani. Mengke nek napa wayangan teng mriki monggo alat-alat kula sak sound system diagem gratis ngono wah. Nggih, siap. Ini luar biasa ini. Pun pun dicalangi lho Mas Eno tanggal 18 Juli. Oh. Teng alun-alun. Mengke kula betakne alat yang kilen. Ya, pun toh, cocok toh. Nggih, alhamdulillah. Niki saking cintane kalih seni. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Ngaten mawon Mas Eno monggo dipun terasaken. Intinya saya terima kasih. Matur nuwun kalian Pak Kondang ingkang sampun maringi hiburan tuntunan kagem masyarakat. Niki nek mboten udan ngoten kira-kira pun kebak biak niki. Ini alhamdulillah walaupun udan reda masyarakat Kabupaten Ngawi cintane kali wayang kalian Pak Seno Nugroho luar biasa. Nggih. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, matur suwun. Nggih, matur sembah nuwun Pak Bupati, Pak Kundang. Yo. Turuk. Matur sembah nuwun ya karo penyanyi Bapak Mbah Kong Bapak Bupati Ngawi no. Ya matur sembah nuwun karo Pak Kundang. Heeh wis entuk dalan entuk ridho saka penyanyi Pak Bupati Pak Kundang ngene ya sop pabrik ana ing Ngawi kene. Ya ayo teruske ngundak wektune ngoyak ya. Pamundutan-pamundutan sing urung no. Ya. Iki ana saka Bapak Suwarno kalian grup Karang Taruna RT 04 RW 02. Ya, Prandon kene nyuwun bawa nyidam sari. Ya, diaturake sapa sing kepareng bawa. Ayo menyane Mbak Agnesia Nandasari Nuringtyas. Ya. Ya. Jumeneng, Mbak. Ya. Men supaya nyekar nyidam sari. Heeh, iki ya akeh banget para kadang-kadang sedulur dalang sing padha rawuh no. Ya. Mas Yogi. Ya. Saiki wis tuwa banget. Ah ya. Ora apa-apa, rambuté wis do putih. Heeh, ya. Adikku Aji. Ya. Nek ndelok wayang mripate ditadahi ndak coplok. Plola-plolo. Ayo, mangga. Nggih, alon-alon nggih, Pak. Heeh. Kok suaramu gede banget ngopo e? Niki rodok perih e. Apane? Lenggorokane niki lho. Oh, larang ngono. Nggih. Aku anggere muni perih ngono tratapan e. Iya. Niki kok wong ora muni niki tenggorokan kula rada perih ngono malah gak cetha. Ming muni perih tok. Iya. Lah napa to liyane sik perih? Ora ya nek tatu barang kira ya perih to ya. Heeh. Monggo. Ya. Duh wong bagus pepejening hati ya saka pirang-pirang channel iki sik nonton 24.000 no. Oh iya. Dalang Sena 16.000, Sanggar Cemara 20.000, DG 3. Oh iya. Teluwe direwangi kacamatane coplok. Ya wis ben lah. Ya. Kaya ngene wong ngandhang asmara asmara
teliting saka cilik nganti gedhe saiki wis iso nyuwara apik senengku ra jamak-jamak bocah iki. Iya. Melu aku wit kelas 2 SD tak gula wentah supaya seneng budaya Jawa saiki suarane wis apik. Nah, anggere arep mangkat mayang biyen tak saline tak dusi. Iya. Bareng saiki arep tak dusi kok angel ra jamak-jamak. Mboten gampang kok. Ya seso. Enjang jenengan genti, Pak. Ku tak tonyo sirahmu kowe. Lah pripun, Pak? Sok tak adus dhewe wae. Wong tuwa kok arep didusi ora. Urung wancine kok. Nek butuh bantuan ngono. Rasa. Engko ndak tuman aku. Ana. Apa ta? Rasane riya inang karo ilo dera
karyane Mas Mantos Wargi no. Iya, monggo. Aturake nyidam sari no. Ya, waktune saya ngoyak, saya ngoyak. Ngaturke siji nae ya. Ya. Mengko gak diteruske critane. Ya. Aku mau wis matur karo Pak Kondang. Lakon kok pono kawan bangun pabrik niku mengke nek mboten tekan esuk ampun disalahke lho kula, Pak. Ya, ya wis pokoke kudu disambung-sambung. Heeh. Ayo Tin, Natin genti. Ya. Ki sinden sing berbobot no. Ya. Monggo. Ayo jumeneng lah. Nah, ayo. Sinden ki nek lagi wis nyandang Jawa iki arurane keluar no. Iya. Nek kowe nyawang biasa. Hi. Sinten to? Hah? Sinten? Ayu kok dudu kowe. Oh, Ayu. Nek kowe tetep apik nek kowe ki Ayu kok. Ya iya. Sopo sing nyawang kowe ora ayu wis mripate rusak. Heeh. Anjen yo ayu tenan kok no. Awake gedhe lemu. Iya. Jan luar biasa. Kok dengaren iki? Apa? Kok dengaren? Ya ora dengaren wong yo kowe iki nyatane ayu tenan kok. Iya. Nganti tadi dot ditadi golekan ana lho sing nganti penonton iki nganti tau ana sing klumah mergo mruh tatin kuwi. Iya. Tatin kuwi. Kok klumah awake jan iso singsen lho. Wah, glubyak. Saking ngefene ya, Mak. Saking ngefene. Ya. Ya merung tau weruh preman wae. Wo. Sora kalap. Ha iya. Ana sing seneng banget kuwi. Sopo? Niki sapa jenenge? Pak Ijo apa sapa kuwi? Pak Ijo apa Mas Putut? Lah nggih. Mas Putut Wijo Narko. Ya. Aja tok tok ece kuwi ya. Lan apa? Kan iki ya sak ngece aku lho kuwi. Pegawe. Penggemarku jarene. Sapa?